Jenenge ning SP boleh live streaming. Nah, enek bocah loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang sakit malaria alias malarindu alias gering. Nah, modele kaya ngono kuwi loro. Kuwi lek pani ditempel dhuwit 100.000 mari apa ora? Lek ditempel dhuwit 100 maksudnya bathuk. Mari. Lek 200. Lek 200 melayune banter. Pin, lewat sini Pin. Lewat sini dulu. Pin. Lewat sini dulu. Bentar ini. Baru. Lewat sini. Hadap sini Pin. Ya. Utak. Live streaming ning SP boleh. Mari ngene. Live streaming biasa nih. Warung kan ndi. Panas. Iya. Kamu HP kasih Bapak. Itu, HP kasih Pace. Nah, ini kuwi kok sensor loh iku. Nah, ini lho. Ambruk umbuh malah. Loro pirang dino sana kamu? Wis 3 dino. Gara-gara apa? Ngombe es ora? Ngombe es apa ora iki loromu? Ngombe banyu mentah. Oh, ngedong banyu mentah. Batuk banyu. Banyu mentah kok ndi? Ning alas apa? Ngalas. Ki oleh babi ora? Ora entuk. Sentrap sentuh. Ki sing dokter perung. Mbok Sontek. ngombe obat. Obat apa ini biasanya? Obat flu. Obat kamu tetra. Ekstra. Tetra. Super tetra. Super tetra. Nom-noman super tetra.